liring ulun kapurba risang amor bengrat mring sahanan ingkang mring kanan sing tasih Para para Pandhawa yoga mula manungsir manungsiring prasata Kurawa kambang Ges Srokapite merot layot sagung ratu Ilahen awigna mastu purnama sidam Aum awigna mastu purnama sidam silat mriyewang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langgeng belok pesta maksih lestantung lambeng budo jinantara tutur katula tetula-tulat mare labdeg parabdya wingi sida ngupama parameng niskara karana dadi ing jaman purwa Gonggo, Tri Gonggo, Durga mendak kala sirna. Pinardi tameng lalata mangyo tekap pusana aning gupita kawrengging. Pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung anggeg. Panggunggung samara henggata segebyar dumadining wayang murwa. Purwakaning kandha ninarik aruntuting basa dongeng kina ngemusu rasa yen alinaras saya karaos. Mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa mongsang rumangsani pindhane kaya jalma kang angelo kaca jarwe wis arinagop caing carita becik wis kagelar emadering pakliran ya Gusti mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarum iwang kartika wis lurba kudrating kawasa sahari kang ora dri angidri bawana perwateking duk sinagira gemanti Temada dipet tanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Dok tulan tangkar mangkarta isine rambun kaya jawab padeng remya datu padang ing kutu alang ataga buron wana yang buronto ya dadi branakan tanpa wicalan padang terangan sinari sanggewang arep nawi ingkang arsa mrubawani jagat Mungging sakar wetan untuk mungup-mungup mungging alingan mugrabang merenganga lamun kayak saya hanjilat mirato bumi saya dangu semurup sanggewang arko katos meblat kanan kiri dengan bangismu jenar kapur bawan senari sanggewang basonto tanem tukaton dijo royo-royo hamanggu gunung engkang katon biru moyo-moyo Pocing gunung kinemalan ngedan kasil ing Prabancana lenggut kanthi kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu seleng kawula dasih. Dene rasa angupaya buka karep Tegal Sawahi. Taun luhur sila datan ana pedhoti sinambi sendonan. Sesindenan mikul garu lukune. Giring raja kayane sawanana pirembagan Samara Wangi. Sanggang Arkasa dangu inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papat loro kidul wetan saha kulon sinari jagat kang samya rebundada arep butejo arep buka kuwung panandene datar wonten ingkang amadani kekuwung ing praja negari ing Amarta ya sinebut praja negari Indra Prasta ya negara ing Batara Kawarsa ya negari ing Cintakapura Apancarya kinarya pambukaning kandha sakratri ing manggih negari Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya menawi nambe ombang samudra binang langut kang tanpa pagut
pegate paningal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakrek ewa wisik samanah kineping jurang sorong kinepung gua serung kinarja sesuwing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasiran tersasana jembar kebegane pasir gumelaring garis ing pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri arwe-weron klopo bumi subur asiten mawur satengah turandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjeng kandhang rangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang ning tirtane iline kang minara-para pelayune kang tinampi wadhuk benendung-bendung kinari hangileni sawah yang pategalaning Narakesma mokal panguling tetene bebasan datan bumi sajek kangkeng selo sadya tinandra kang merakapi pandya Bathari Silagdar pasabinan Yairuk misare kang pinangka pratiwi pategalan ari nunggu palawejeng kang rembuyu godhong adik ambe kowe ngantuk kaya manglunga wit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo kebantung, sadutan kujawa jinawi tukulan kang mawek sarasanding diri. Ingon-ingon raja kaya tewen sansaya ngrembug lamun sangat glaring manggonan. Lamun wanci surup surya samya bali mring kandange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang aku nanjeng palang labetep saking tindak Durjana Cuti. Samya sahyek saeka kapti karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Indraprastha. Wanaga ngimbangi gunung anggung nungsa lestari tumurun trah tumrah sada dadi huruk-huruk kan lingkungan langgung lamun to tinali sampun samya samet mring sesageban sepentep saking tindak sansaya sinansaya wada winodalane momat sinamatan daya dinayan sawiji mapan sejatining jejeban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya kenging birasaken negari Ngamarta nalika semelagya mancik mring jaman cana panjang punjung pasir kawukrala jinawi kemari pakarta tata turta raharja dasar guru kang njabare padhang jagat tidur kuku setara pada kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinenta wae ing kemarang asta pusana ngadil bangsa negari Ngamarta wusana pernahe dewi-dewi lamun kethek-arane Pragusa buta Praceka dewa wisik pandhita warat lamun Nalendra wenang ajejuluk nenggih Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Prabu Darma Kusuma ya Sang Prabu Darma Putra ya Darma Wangsa ya Sang Nata Guna Palikrama ya Sang Ajata Satru ya Sabda Dweja Kanggo ya Sang Prabu Yudhistira Nalendra pakuning bumi ingkang anggung jejegaken kantaman ari sajaba lenggahing madaning dampar cana datan mantra-mantra Sipating Bata Riyaya Sang Hyang Bathara Darma Dewaning Lakang Ijawantah binayang bayang sangyaning Purahapsara Hapsari manggo kanggo Jaka Malara-lara yayareping samudra daratan nampi pisanipun sangya para kadang nata ingkang sampun kanton ngaglah bergagah yaya prayit nanggemu mbung panenggak Pandha Satring Jodipati Sang Raden Arya Werkudara panenggak Pandha Sang Raden Arjuna Natanggaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna parandina nampi rawuhipun pandhita ing saka lima sran saking nagari Ngastina nggih Sang Tapa Begawan Durna dadosaken wedharing lisan Nata Prabu Puntadewa wau
Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Jepak puspita ing udyana miang manjra sarwa rama ranggeng manik nara mata Obro prabanyo kang su mirat kenyaring teca laliwaran lerki laji sireng dadet wimbo kekondo mre ingin katupeng maruta mondo saparan mangambar
Lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata engkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan Sokoro leh wong topo engkang was munggul tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kaki sartane kawruhana Dewang Agung mugi ngayomana marang para janagara ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresning Ndrawati Koko Prabu sadaya lepatipun kang rayipun Darma Kusuma diagung mangaksami ngantos duna dungkap anggenipun kang rayipun Puntadewa badhe ngacarani dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu malih sak mangke Koko Prabu para Pandhawa nampi rawuhipun Bapa Nemban Durna inggih Paman Kumbaya ning Sukalima ingkang sampun kepareng tedhak rawuh minggah wonten ing Datulaya Praja Negari Ngamarta Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu wayah Bathara jagat Yayi Prabu kasinggihan sampun ngantos kuwatir saklebeting manah paduka Yayi Prabu Darma Kusuma anggen paduka randhat ngacarani dhateng pisanipun ingkang raka ing Dwaraka Yayi babar pisan ingkang raka ing Dwaraka mboten gadhahi raos mesgul saklebeting manah malah kepara sak mangke kula suwun kanthi sanget paduka kepareng ngacarani saha andangu dhumateng rawuhipun Paman Durna ing Sukalima jernyatanipun nadyan sinebat ingkang raka ing Dwaraka menika pujanganing para Pandhawa nanging langkung wigati menawi Paman Durna langkung ruwin ingkang katimbalan jernyata menika gurunipun para Pandhawa ingkang sampun kathah paring ilmu dhumateng pun para Pandhawa pramila Yayi babar pisan kahicala jiguh lan perkewuh Durgamu sangga runggi sakmangke kepareng animbali dhateng pratanipun Paman Durna inggih Paman Kumbaya ning Sukalima ngaturaken manuwun jernyata mekaten pangandika paduka Koko Prabu kula suwun marayogaken rawuhipun wonten negari Ngamarta sampun boten kirang sekeca Yayi nuwun mangke Bapa Durna Bapa Penemban Kumbaya ning Sukalima
Sewu lepat aturipun keng putra pun Darma Kusuma diagung mangaksami. Jur nyata kathah kekirangan nggen kula nyugata rawuh paduka. Kepareng kula ngaturaken asung masegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Durning Saka Lima. Bapa penemban Kumbayana. Lole kentas waru gembal manyar-manyar doneng dungkul wana las dadi wana Dik. Kula nuwun nggih Yayi, anak Prabu Darma Kusuma, anak Prabu Puntadewa. Kepareng kula tampi. Sanget damel bombong manahipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Samangke anggen kula sowan wonten negari Ngamarta pun sugata kanthi kawonten ingkang remenaken. Babar pisan mboten wonten kirangipun, nggih, mboten wonten kirangipun. Nggih, ngaturaken manuwun nggih. Aseng pasegan para krami sampun ingkang Bapa tampi karya bombong dasmanipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi katur wonten ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa, anak Prabu Darma Kusuma Tlik. Inggih Bapa Penemban Durna sampun kula tampi damel bombong tiasing manahipun keng putra. Nggih. Mboten langkung kaprayogekaken rawuhipun Paman Durna. Sampun mboten kirang kepenak, sampun mboten kirang prayogi sawan kula. Bapa Durna kula ngaturaken pudya pangestu mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa Durna. Oh, anak Prabu Kresna. Inggih. Kepasang cocok katuju nginu nggih. Sekawit kula menika sampun sowan dhateng negari Ndarawati lho. Nanging kunciwaning manahipun ingkang Bapa ing Saka Lima sareng kula sowan wonten negari Ndoraka. Oh, lah kok Nayaka negari Ndarawati sami matur samya ngandharaken bilih samangke paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna nedeng tedhak nedeng rawuh wonten negari Ngamarta. Oh, pramila kula nuju kawonten wonten negari Ngamarta. Nggih, Bapa Durna nggih. Salam taklim kula kunjuk nggih. Sampun kula tampi Bapa Durna. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka. Sampun mboten kirang kepenak. Wah. Durna bapakku. Kumbayana bapakku ya Durna, guruku ya wong tuaku Saka Lima. Nggon murawuh ning Rajanegara Ngamarta kinandhenana mring Araharjan. Ya mung aku ngaturke basaku katura Durna bapakku. Lole kentas waru gembal manyar-manyar. Werkudara ya wa anakku wong gagah, anakku wong piteksa, anakku wong jarat Werkudara. Kowe atur basa ngersanipun Bapak wis sak tampa ya Werkudara. Yo. Pangestumu tak jaluk. Tampanana. Tak gegem dadekake jimat prayogakna rawuhmu ning Rajanegara Ngamarta, Durna bapakku. Kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Urung apa-apa kok wis tarter. Urung klebon sego bareng ter. Iya. Jimat apa? Bapa Durna kemareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Paman Kumbayana. Wong bagus iya Janaka. Janaka iya tak tampa kowe ngaturke sembah ngersaning pun Bapa. Ora pangestunipun Bapa ing Saka Lima wae tampanana ya Janaka. Inggih, Janaka sanes Jamaka. Iya. Jamaka cilik semono ki kapan le diet ta? Inggih. Matur sembah nuwun genging manuwun kula aturaken. Ya. Nuwun mangke Bapa Durna. Kados pundi kare? Sewu lepat aturipun Darma Kusuma inggih ingkang putra Ngamarta diagung mangaksami. Mboten wonten lepatipun. Mbok menawi kula kaanggep lancang kananten kula rasa ndangu dhateng rawuh paduka. Bapa Penemban Durna ing Saka Lima rawuh wonten negari Ngamarta. Damel kaget setaning manihipun keng putra Bapa Durna karanten paduka menika awis-awis rawuh wonten negari Ngamarta. Teka sakmangke sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Cantrik Mangwijaya saking pertapan Saka Lima. Nanging dinten sakmangke paduka
rawuh piyambakan wonten negari Ngamarta. Kamangka menawi kula wawas anggen paduka rawuh wonten negari Indraprastha sajak ngemu wigatos bapa Penembahan estu kula nyadong dawuh saha kula nungsung pawarta menggah menapa ingkang dados darunanipun Bapa Durna. Menapa kula sampun pun keparengaken matur nggih? Iye. Sampun kula keparengaken maring dawuh Jurnata paduka pepunden sesembahan kula. Bapa Durna. Lole sang lepat aturipun Kang Bapa Sukalimati Agung pangaksami nggih. Estunipun sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Anggen kula sowan kersanipun para Pandhawa menika mboten saking kekarepan kula pribadi, mboten. Inggih. Nanging wonten ingkang utusan lan wonten ingkang dawuh dhateng kersanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kapurih kula kinen sowan wonten kersanipun paduka anak Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Lajeng sinten ingkang utusan dhateng piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih? Kawuningana. Ing mangke anak Prabu Duryudana dawuh kalihan kula, Bapak Durna, paduka kula suwun saestu sowan dhateng kersanipun para Pandhawa. Lajeng menapa ta wigatosipun? Kula menika prasasat ngantos pun lemes. Atat bebayu kula mboten gadhahi daya kekiyatan. Awit menapa? Ngelih. Mboten menika nggih, mboten menika sababipun kula lemes. Mboten menika sababipun kula wastra lungset ing sampiran sarah munggo ing lautan. Nanging ngemu dikawanten wonten para Negari Ngastina ingkang sampun wonten Sabta Candra kalenggan sak mangke nggih. Negari Ngastina kados dene Ketaman Welake ing Jawata. Negari Ngastina kados dene Ketaman Pagebluk. Oh, kathah para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk kapralaya, Dik. Kathah sanget kawontenipun para kawula wonten Negari Ngastina. Kula ngantos bingung prasesen temek kurang golek. Anggen kula ngupadi syarat srana murih waliyane para Negari Ngastina. Wanduri gagar wigar datan antuk karya. Para kawula sampun kula rehaken supados nindakaken memetri dhateng buminipun piyambak-piyambak. Oh, ugi datan saged damel srana waling Negari Ngastina saking bebaya ruhara ingkang sampun pun sandang dening para kawula sak Negari Ngastina. Anak Prabu Duryudana ugi sampun bingung. Malah samangke badhe nyuwun pamit, badhe seren anggenipun madheg Nalendra wonten Negari Ngastina. Oh, ampun nggih, ampun. Nek paduka leren paduka nyuwun pamit ngunduraken diri pribadi. Kinarya iki mriku mboten dados Nalendra lereh keprabon saking Negari Ngastina. Oh, mesakaken para kawula teges mriku paduka Nalendra ingkang mboten netepi darmaning Kanalendran. Inggih. Lajeng samangke kula mringgakaken becik dhateng pun anak Prabu Duryudana. Gandeng para Satakrama menika gadhahi kadang. Nuwun sewu lho, Nggih. Janjane kula niki pekewuh badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Rasa Paduka anak Prabu Puntadewa. Jernyatanipun para Pandhawa menika anggenipun dipun sia-sia. Anggenipun dak sia gesangipun. Ingkang mulasane teng nyonya gesangipun para Pandhawa menika mboten sae dalem mung para Sata Kurawa. Kula menika ewuh lan perkewet anggen kula badhe nyuwun senjata pitulung. Nanging kathah sami nyebataken lan ngondangaken bilih para Pandhawa menika sadurunge ngatetaken ati suci pemayung budi rahayu nadyanto sapa wae ingkang sengit kelawan para Pandhawa nanging malah kepara para Pandhawa misungsongake ingkang gajah paribasane dhateng resanipun sinten ingkang boten remen dhateng wontenipun para Pandhawa gumaron ing jagat. Pramila nggih. Kejawi kula tetinjo dhateng kararjanipun para Pandhawa. Kula nyuwun nggih, kula nyuwun kawelasan. Kula nyuwun rasa welas lan asihipun para anak-anak kula para Pandhawa utaminipun paduka anak Prabu Darmakusuma. Keparenga sak mangke wujudipun pustaka Jamus Piyang Jimat kalima sata badhe kula boyong dhateng Negari Ngastina. Kinarya srana tumbal wadaling praja Negari Ngastina ke Taman Pagebluk. Malah sak mangke kula rayi ugi sampun sowan dhateng Negari Ndarawati nggih. Ing pangangkah kula mriku badhe nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya inggih Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Kagunganipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Pangangkah kula badhe kula ginakaken srana ngusadani para kawula ingkang nandhang rubeda, nandhang lelara, nandhang pagebluk manyangkara. Menika nggih. Menika anggen kula sowan namung badhe ngebun-bun enjang jejawas sonten kula mriku namung badhe nyuwun dhateng paduka anak Prabu Darmakusuma kula badhe ngemis ugi dhateng paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mekaten.
Menawi wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada kaliyan anak Prabu Ndorowati, menawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya pun paringaken dhateng kersanipun ingkang Bapak ing Sekalima. Matur nuwun sanget, matur nuwun sanget. Ternyata sampun ageng lelabuhan paduka anak Prabu Puntadewa lan para Pandhawa anggenipun sampun mitulungi dhateng gesangipun para kawula kathah sanegari Ngastina nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ya jagat pangestu Karawayahu Bathara jagat Bapa Durna. Kula wonten timbalan. Kaget sotaning manahipun kang putra pun Darma Kusuma sareng midhanget pangandika paduka. Teka ngrantos kawontenanipun para kawula negari Ngastina. Nanging wasmanten Bapa. Kados pundi? Ingkang putra pun Puntadewa menika Pandhawa gangsal. Pandhawa gangsal menika ugi nggadahi pujangga. Pujangganipun Pandhawa inggih Kaka Prabu Ndorowati. Tindak sak pecak. Obah sak klimah tartentutan satetarusan dhateng resanipun Kaka Prabu Ndoraka menapa pun keparengaken. Lah mriku langkung prayogi. Taren karo sedulur menika ingkang utami nggih, menika ingkang langkung wigati. Inggih. Kaka Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Kados pundi menawi wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada pun aturaken dhateng Bapa Penemban Durna. Ya jagat pangestu kara. Yayi Prabu, kula wonten nimbalan. Miturut pangandikanipun Bapa Penemban Durna menika kula taliti menika leres ingkang dados pangandikanipun. Inggih. Jero sabda Brahmana Raja datan kena wolawali. Menika estu ingkang dipun dawuhaken dening Bapa Penemban Durna menika estu. Kepareng sak mangke Yayi Prabu Darma Kusuma masrahna wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada dhateng kersanipun Bapa Penemban Durna. Malah ingkang Raka ing Ndoraka ugi badhe ngaturaken wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Sekar Cangkok Wijaya Mulya kinarya srana usadaning para kawula negari Ngastina ingkang nandhang ruhara nandhang rubeda. Yayi. Werkudara barep kakangku apa? Kepiye munggo siadi yen to wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada diaturke ana ngarsaning Bapa Penemban Durna di barep apa Werkudara? Nek kowe ndahar aturi Werkudara, gage wenehno. Kono ngopo aku matur kaya mangkono? Wah, Durna kuwi guruku. Durna kuwi guruning para Pandhawa. Durna wis paring ilmu akeh ana kersaning para Pandhawa. Akeh lalabuhane Durna kersaning para Pandhawa lan para Pandhawa duwe utang budi kersaning Durna bapakku. Kula kang saka kuwi, besok apa para Pandhawa bisa duweni kalodhangan males budine Durna bapakku yen ora dina samengko. Mesakno kanane para kawula sanegara Ngastina. Barep pasrahna wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada, aku ora bakal lowel. Semanten ugi kula Kaka Prabu kathah ngilmu kula ingkang pun maringaken sedaya peparingipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima paring ilmu dhateng ingkang rayipun Arjuna. Pramila sak mangke kula suwun kanthi sanget wujudipun pustaka Jamus Hyang Jimat Kalima Sada pasrahna dhateng Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Kaka Prabu Puntadewa Karawayahu Bathara jagat Kaka Prabu Kresna, kula wonten timbalan Yayi. Damel kejosotaning tias ingkang rayipun Puntadewa. Awit dereng ngantos purna nggen kula nampi dawuh sabda pangandika saking Bapa Penemban Durna. Teka sak mangke menika kula nampi sawanipun Panakawan Bagong kalian Nala Garing kamangka sawanipun tanpa tinimbalan Kaka Prabu. Yayi, kula wonten timbalan. Awana dikaya ngapa? Menika abdinipun para Pandhawa. Bagong kalian Garing menika kathah labanipun lho. Kalian pun para Pandhawa menika kathah labanipun lan para Pandhawa menika kathah nggadahi utang budi dhateng pun Kakang Semar saat majanipun. Pramila sawanipun ponakan kekalih menika kadangu. Mbok menawi wonten wigatos saking diri pribadinipun Bagong utawi Nala Garing piyambak utawi malah kepara pun dawuhi utawi pun utus dening Kakang Semar kinarya sawanungsanipun para Pandhawa. Mekaten Kaka Prabu, kula aturi mrayogiaken lenggah paduka, sampun boten kirang sekeca. Ora mengko to dhisik Panakawan Bagong
Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi prayoga lan arah harja slamet sowanmu Punakawan Bagong. Nonamit pasang kaliman tabe tinebena ngiladuni dumawahing tawang-tawang linepatna ing tolak manuk. Apa Bagong? Manuk. Manuke sapa? Lho. Kok manuk sapa prita? Ukarane iki lho. Tulak manu. Oh senes manuk. Dudu. Oh nggih. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Sedaya pataturipun kang abdipun Punakawan Bagong diagung pangaksami mboten langkung. Paduka Gusti kula ing Ngamarta inggih Ndara Puntadewa inggih sinuwun Prabu Drubreksa. Nimbali dhateng Andango, dhateng rawuhipun utawi sawanipun inggih praptanipun ingkang abdipun Punakawan Bagong. Sawan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala tedhakipun ingkang abdipun Bagong wonten negari Ngamarta. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo sandhaping pepada paduka Gusti kula Ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa. Ya iya jangkep ukaramu lan tata kramamu. Yai non sendika inggih. Ngatur bekti ngarsaning sun pangestuning sun wae tampanana dahat kalingga murti anu murda. Prayogakna sowanmu Bagong sampun boten kirang prayoga sinuwun. Nala garing padha kanthi slamet sowanmu Punakawan. Yai non inggih. Sampun prayogi lan pinayunganing kawidataning sambikala sowanipun ingkang abdi pun nala garing sinuwun. Namung saderengipun punten dalem sewu kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjuk sandhaping pepada paduka Gusti kula ing Ngamarta sinuwun Prabu Panji Gelung. Siapa? Kok Panji Gelung iki wayang ya, Reng? Ora ketapro. Ketoprak. Oh iya. Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget kula pundi sinuwun. Bagong. Non. Kena ngapa sing sowan ana ngarep dudu kok nala garing nanging malah sira. Monggo garing kuwi luwih tuwa mbangane Bagong. Kula gelem ora gelem iso ora iso kula sing enten ngarep. Kula sing diutus kalih bapak, kula sing matur ngersanipun ingkang kawuhan ingkang kula sowani nggih menika pun sinuwun Prabu Puntadewa. Merga napa? Gareng niku nek kon matur malah ming klera-kleru omongane. Wong niki wingi santen baru gejala bisu. Gejala kok gejala bisu. Ngastu niku omong klera-kleru sasar susur. Doreng mbok presake engko gek gejala bisu. Kejawi saking mriku. Gareng niku nyawang mawon rak mboten mesra to. Wong mripate kira nyekel apa-apa ora bener. Nabuh ya ora jegos. Wong tangane tekle mripate kira sikile becik apa sing arep dikalapke saka gareng ora wurungan mengko nek matur enten ngarep gareng sing matur sane paduka malah ming mirang-mirangke ngoten sia-sia kowe karo aku Gong lho aku ki ngomong kanan sing nyatane kok Rek anak kowe lara ati ya lara ati ya ndara janaka kula lajeng wangsul mawon ndara mulya kowe urung wis dilunasi gek minggat to kono kowe. Anggepe apa ora? Ora mulih mulya. Wong bayaranmu sing nggawa aku kok. Ya wis ora sida mulih wae aku, Gong. Heeh. Bagong padha slamet sowanmu Punakawan. Wo. Sinuwun Kresna. Oh nggih, sinuwun Kresna. Wilujeng sowan kula bekti kula konjuk sinuwun. Iya. Tak tampa Punakawan pangestuku tampanana nggih sampun kula pundi. Panirake lho ora senengane ora. Punakawan Bagong padha slamet sowanmu Punakawan. Lho, pukulan rada. Dudu. Lho suarane persis kaya sinten sampean, Mbak? Aku Begawan Durna. Apa pangling karo aku Bagong? Wah, jan wis Begawan Durna to. Iya. Karang suwe ra tau pethuk. Brengose saya kandel saiki. Payu pinten wedhuse, Mbak? Kok wedhus apa ta? Aku ki pendhita anggapmu tukang dodol wedhus ngono apa piye? Oh nggih. Slamet sowanmu Punakawan. Wilujeng bekti kula konjuk Penemban Durna. Iya.
Pangestuku tampanana, pun kula pundi. Gareng padha slamet sowanmu nala Gareng. Pamujinipun penemban Durna menika. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk penemban. Ya, nala Gareng tak tampa. Oh, pangestuku tampanana. Wis sampun sangat kula pundi penemban. Bagong. Padha slamet sowanmu Panakawan. Ndara Werkudara nggih wajan. Ajeg gedhe wae suarane ora. Nek swara kula niku nek sore gedhe nek esuk cilik. Apane? Suara kula niku lho, kula niku nek ten omah niku rekane garang kula mengidolakan sampeyan to, Den. Yo, Suara kula gawe gedhe. Omongan karo bojo kula, wah. Mbak sesuk kok wah. Saya cilik terus ilang. Kangelan goleki. Bekti kula konjo Ndara Werkudara. tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nggih, sampun sanget kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula, Ndara. Iya. Niku kelinci gak dibageke. Mau wis tak bageke. Nanging ya mung ora kapireng dening sapa wae. Iya to Nala Gareng. Nggih, lampun sak pejagong kalih sampeyan kok wau, Den. Iya. Nala Bagong. Nala Bagong sinten? Kula napa Gareng sing ajeng didangu kula napa Gareng kok Nala Bagong? Oh iya. Panakawan Bagong Wonten dawuh. apa wigatine dene sira sowan tanpa tinimbalan. Pun napa kula pun dikeparengake matur sinuwun. Iya Panakawan tak paringi kalodhangan. Matur sembah nuwun. Ngaturaken gunging panuwun namit samangke kula sampun pun paringi kalodhangan wekdal. Kula kinen matur sanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Lah punapi ingkang dados daharunanipun seniki enten tawon ngencoki weteng kula. Mbangane ngentep rak terus dadi saya gedhe wetengku kok. Nek wetengku saya gedhe saya ora ketok. Ngapunten saderenge. Kula sowan tanpa tinimbalan iki mboten kok teges kula lancang. Nanging bot-bote kula nyendikani lan bot-bote kula kepengin ngabekti kalih tiyang sepuhipun Bagong inggih menika Lurahe Semar. Bapakmu Semar. Nggih. Kena ngapa kowe matur mangkono? Manu Bapak Semar niku utusan kalih kula. Kula kadhawuhan supados sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah napa wigatine Bapak dereng paring dawuh. Sing baku para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Mangkono Bagong. Nggih, para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Sinambi mundi wujudipun pusaka negari Ngamarta ingkang winastan wujudipun pustaka Jamus Myang Jamrut. Apa? Pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada. Pusaka negari Ngamarta kedah kaboyong dhateng ing Karang Kadempel sareng kaliyan Pandhawa gangsal rawuhipun dhateng padukuhan Karang Kadempel. Lah napa sing dadi wigatine kula ora ngerti. Merga bapak ora bloko karo kula ning ketoke bapak wau pun bloko kalih Gareng. Mulane iki Gareng kula jak, kula kanthi niki ben dheweke matur. Wigatine apa kok bapak ngresake pengen para Pandhawa gangsal cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambimu diwujuding pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada kajenge Gareng sing matur. Mau jare kowe wae sing matur. Merga jaremu Panakawan Gareng kuwi nyawang wae ora mesra. Merga paningale kira tangane ceka sikile becik kok saiki tok kon matur. Aku arep mulih wae Gong. Mulya. Aku kowe lara ati karo Sinuhun Puntadewa kowe meng lidasi nambung aturku kok. Kowe matur wigatine bapak apa aturna reng? Oh nggih. Kula kaparengaken matur nggih sinuwun. Iya Nala Gareng matur. Nggih, wau niku bapak paring dawuh bener. Bagong sing diutus teng sowan teng ngersanipun para Pandhawa janjane kula niku ora dijak karo Bagong. Ning bot-bote kula niku nggo pengantep-antep. Bot-bote kajenge para Pandhawa niku pirsa apa sing dadi wigatine bapak kok ngersake kepengin para Pandhawa gangsal rawuh teng padukuhan Karang Kadempel sinambi mundi wujudipun pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada. Menika bapak kepengin bangun kayangan. Bapakmu ya Kakang Semar arep mbangun kayangan Nala Gareng. Nggih.
Lan apa wigatine Bapak utawi Bapak Semar ajeng bangun kahyangan kok Pandhawa gangsal sing disuwun rawuh sinambi mundi wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Wujuding pusaka menika badhe pun ginakaken serana murih rancak lan kasembadyaning sedanipun Bapak anggenipun badhe bangun kahyangan. Mekaten nami ngendikanipun Bapak lidah sinambung saking Panakawan Gareng. Walah arep bangun kahyangan to Semar ki, Reng. Heeh. Mbok lakone mbok sing rada antep reng kowe kuwi ora. Pengen nang kono kanang peyungan wis Semar bangun kayangan. Saiki ya iya nganti njudeng ndasku kowe. Ayo manut sing ngresake kok rawe iki. Nah, kudu sendika dawuh ora. Heeh. Nganti referensi buku 1001 malam tak buka. Hubungane apa kok rawe iki ora? Aku sangka bingungku. Wong Semar arep bangun kayangan to, Rek? Heeh. Nah niku, wah lah jebule bapak niku ajeng bangun kayangan. Kula bingung kok Semar ora kentekan material. Bangun kayangan ki yang ning bangun dalan wah remuk. Iya Bagong. Nggih. Lah niku monggo wigatine bapak utusan kalih Bagong utusan kalih Gareng niku wigatine niku wau. Lah monggo pusaka ajeng diparingke kula matur nuwun wondene mboten diparingke alasan lan dasare napa kula nyuwun katerangan sing gumanthah. Wekdal kula kandharaken kersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Sumangga. Bagong wonten dawuh. Aku bingung. Bingung? Iya, bingung mikir manuk podang kuning napa? Dudu. Nanging aku bingung pusaka arep tak pasrahke kowe apa arep tak pasrahke Bapa Durna. Lho, Durna? Iya. Lho niki rawuh mriki wigatine napa? Negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Bisane Waluya Nirmala Temah Jati. Kalamunta tinumbalan wujuding pusaka. Negara Ngamarta ngengaran pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada Bagong. Weh lah nggih. Ha kok ora pati nduga mana kula. Ning nuwun sewu lho, Den. Kepiye Bagong? Mboten napa-napa upamane mengke wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada mboten diparingke teng kula mboten napa-napa. Sing penting Pandhawa gangsal kestu lan kersa rawuh teng Padukuhan Karang Kadempal. Merga sing dibutuhke niku Pandhawane sejatine dudu kok wujuding pusakane. Nek kula tesih sampeyan nanggep kula niki bature sampeyan. Nek kula tesih panjenengan nanggep minangka abdining para Pandhawa, sampeyan mandhahar atur kula. Kowe arep matur apa, Bagong? Mengke riyen. Sampeyan ugi para Pandhawa menika kedahipun mawas, kedahipun pirsa lan kedahipun tanggap. Kurawan niku pun pira mawon gawe cintrakaning para Pandhawa. Kurawan niku wis ping pira mawon gawe sengsarane para Pandhawa. Wiwit para Pandhawa tesih guncung ngantos sakmenika nganti gelung. Wiwit Pandhawa tesih lare nganti sakmenika gerang bongkang. Kurawan niku mboten kendhat damel karti sampe kok ajeng nyengsarake para Pandhawa. Lah kenang apa kok kula matur ngaten? Kula niku mung nyuwun dhateng ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ya. Ngawur ora. Puntadewa kok Duryudana. Sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa kula suwun supados lena ing kaprayitnan. Kewalik, Kang. Kewalik. Supados mboten lena ing kaprayitnan. Oh, supados mboten lena ing kaprayitnan. Nuwun sewu lho niki niku amit nemu niki arepa gurune Pandhawa ning niki janjane wisa niki wisa niki. Sing wisa apane? Lho cangkeme niki. Niki wisa niki ngumbar wisa niki. Ngati-ati sampean. Pandhawa niku kagungan wujuding pusaka aran Kyai Kalimasada niku dados kekuatan dados cagak tuwake negara Ngamarta. Pandhawa 5 sak kawulane niku kekuatane dumunung wonten ing pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Lah kok arep disilih karo wong iki. Arep disilih, arep diboyong teng negara Ngastina. Kamangka alesane nuwun sewu. Negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Nek miturutipun Bagong negara Ngastina Ketaman Pagebluk niku pun lumrah, pun wajar. Merga napa? Ngastina niku isine mung wong elek-elek. Ngastina niku isine mung wong-wong buangan. Gento kabeh sing teng negara Ngastina niku. Ngoten. Dadi nek umpama negara Ngastina niku Ketaman Pagebluk wis sak lumrahe, Merga
Gusti arep ngelengke karo kawula negara Ngastina ben supaya emut niku mun lumrah. Ana ketaman pageblok kok malah arep disingkirke. Aku kudune ra dienggo evaluasi, nggo introspeksi diri ya, Reng. Heeh. Ngerti ra tegese evaluasi ki apa ngerti ora? Apa? Wah, sing ngomong ora ngerti ukarane artine apa. Introspeksi diri ki apa ta? Introspeksi diri kuwi ya, Kang. Tak amangi. Introspeksi diri kuwi iso ngajeni marang wong tuane. Aku ngomongi ya mung kleru kowe kok. Introspeksi diri kok ngajeni karo wong tuane. Kuwi kewajiban ora introspeksi. Apa? Heeh. Ayo sari kaya. Niku pun sak lumrahe nek negara Ngastina ketaman pageblok. Sing ping pindhone kula ngrasa ganjel. Ganjel kula napa? Niki kok ajeng digawe tumbal. Ana pusaka kedaden sekenalin Dradegdaya pusaka kadiwatan. Kula ngerti sejarahe Kalimasada kula ngerti merga kula ngetutke Pandhawa wiwit cilik nganti sakmenika mukti kawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta kula ngerti. Kula niki wong tuwa wareg mangan gembalane jagat legiasi ning kanan. Niku pusaka pawitan niku pusaka nggo dasar negara, nggo dasar sewijine negara ana kawulane, ana nayakane, ana nalendrane. Kok arep nggo tumbal. Cobi mang gagas, cobi mang petung kanthi pemikiran logis. Yuridiksi kurikulum-kurikulume kedah cetha. Ngapa kok dienggo tumbal? Lah niku rak malah bebayani nek umpama mengke kelakon sampean pasrahke teng niki. Truwelu niki. Amangke malah kacintrakan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa angel mijet wae ngranti banyu sinaring naregae cintrakane para Pandhawa. Sebab Pandhawa wis ora duwe dasar, Pandhawa wis ora duwe paugeran. Wekasan wong nek sing wis ora duwe dasar urip, ora duwe paugeran, ora duwe adeg-adeg urip, wong niku gampang disengsarake, wong niku gampang dicilakane. Iya, ora men ya mikira. Mang Penggale, sorry kaya warang kula niku wis membara pidato kula. Iya, Bagong. Cobi Mang Penggale. Ngoten. Ya nek tenan negara Ngastina ketaman pageblok. Nek ora, engko gagane iki mung utusane Bathara Paya. Sapa Reng? Sapa Bathara Paya sapa? Sing mangan bocah Sukerta, Bathara Kala. Kok Bathara Paya ora? Nek Bathara Paya terus kok lakone Murwa Paya ngono. Rak ya wagu ta Gong kowe. Gagak niki mung utusane Bathara Kala. Kula men iso apal kok kula karo gerak-gerike Durna niku. Durna niku mesti bersekutu pidak jempol kalih Gandala mayit. Ngoten Reng? Heeh. Betari kinasih Durga. Kok kinasih Durga ora? Kayangan Surdaya. Kayangan Surdaya niku mesti ora wurunga Pustaka Kalimasada dijaluk saking pangwasipun para Pandhawa digawa Durna. Nah, nek Pandhawa pun lena merga Pandhawa ora ndek kekuatan, Bathara Kala turun teng negara Ngamarta mak celirit, mak jenggunggut. Pandhawa digaglak kok laup wareg nganggo sega. Niku napa sampean ajeng kelakon? Napa kelakon para Pandhawa kelangan uripe? Ming merga sampean kelepyan, sampean lena lho sinuwun. Kenthos waru gempal manyar-manyar duk neng ndungkul ana alas dadi wana. Bagong. Apa, Mbah? Lho. Kowe ora basa karo aku. Lho, ngobasa karo wong tukang ngapus niku mboten enten pedae. Ngoten. Kula ora basa karo sampean niku ora apa-apa. Arepa derajat kula kere, arepa sampean derajate pendhita nganggo kethu putih entuk kalungguhan pujangga ning negarane sampean. Ning kula niki luwih tuwa mbangane sampean lho, Mbah. Kudune lho nek dipitung miturut umur sampean ora ngajeni karo Bagong niku kudune sampean pun kuwalat merga sampean niku sak buyut kula sampean niku sak putu kula. Penake ngono kok aku tak golek rokok. Ameng padune kowe wedi kok ora sumpah rokok kuntekna. Wingi bar entuk rong slot saka sponsor kae. Bal blas ora awer-awer kancane ra ditoleh. Dumah wis entuk rong slop minggat. Tenan iki entek tenan rokokku, Kang. Wis kono. Bagong, apa Mbah? Anu apa putuku Durna piye?
Oh, ngawu gawar-ngawur ucapmu. Druwili kaya grojokan terwete kaya bathak Jawa nembu pategalan. Ya ben, ngoten. Kula wani karo sampean niku dasar kula bener. Dasarmu apa? Mengke riyen, Mbah. Saiki dipetung. Ana negara Ngastina niku negara sing kuncara Anjayang Bawana lho. Ning nuwun sewu, teng negara Ngastina niku enten Kurawa cacahe 100. Sata Kurawa. Mbako Kurawa. Sata Kurawa niku. Nek janjane nek negara Ngastina tanpa enten Kurawane. Negara Ngastina tanpa enten Kurawane niku tak kira negara Ngastina sing ora iso ketaman pagebluk merga kawulane niku padha manekung manembah marang ngersaning Gusti Kang Maha Kawasa. Wekasan Gusti paring ayem, paring tentrem, paring jenjem dhateng ngersanipun para kawula sak negara Ngastina. Nanging piye maneh gandeng negara Ngastina niku enten Kurawa. Kurawa niku watake nista. Budine Candala angkara watake nista, budine Candala candalane nista angkara watake niku sing dadekke negara Ngastina ketaman pagebluk, Mbah. Sampeyan kudu iso nglejah lho eneng kene iki. Bagong, nun. Oh, lah kok sembetengan aturmu kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe cubriya karo aku nek aku ki arep gawe sengkesarane para Pandhawa. Oh, ora bakal, Bagong, ora bakal. Nuwun sewu, wong ki ora nek sing ngerti kok. Giri lusi jalmetan kena kinira kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti, Mbak. Sampeyan iso daki-daki omong kaya ngoten niku, sampeyan iso daki-daki omong nek negara Ngastina ketaman pagebluk. Lahire sampeyan ngomong ngoten ning batine sampeyan nyilih pusaka ngamarta ming arep nggo gawe cintrakane Pandhawa. Niku iso uga kedaden lho, Mbak. Sampeyan niku tesih menungsa kedunungan ina lali salah apes lan mati kaya kula. Betake kula kedunungan ngelih. Ngoten. Wah, Bagong. Pripun? Kowe aja wani karo Durna, bapakku kuwi guruku. Kuwi sesembahanku sing menehi ilmu karo Werkudara. Nuwun sewu, sampeyan niku dadi murid tak kira ya murid bento. Wah, murid bento piye? Ana guru kaya ngene kok dipundi-pundi, ana guru kaya ngene kok diasihi. Diajeni lho ora. Napa tuman sampeyan ana guru medharke ilmu kok bojone jaran? Hah? Ana menungsa guru sing jare digugu lan ditiru kok karo jaran arep. Engko gagah sampean yo wedhus karo wedhus. Wah, aja ngawur. Lereno lemu ngoman-oman karo Durna bapakku. Yen kowe ora leren omong kaya ngono ning ngarepe Durna bapakku, aku sing tegel karo kowe. Mboten napa-napa sampean tegel kalih kula Den. Ora apa-apa sampean tegel karo Bagong. Kula niki momong sampean wiwit cilik, wiwit tesih wujud bungkus. Kula niku pun ngetutke sampean. Nganti sepriki kula momong sampean. Kula akeh lelabuhan karo sampean. Nggih sari kula omongke ora kok kula sombong, ora kok kula umek niku mboten ning kasunyatane ngaten. Mboten napa-napa nek sampean ajeng tegel kalih wong tuwa kaya Bagong. Ning elinga Den, mangemot-emot. Sampeyan niku luwih enom bangane Bagong. Sampeyan niku mung sak putu kula, mung sak buyute Bagong. Nek sampeyan tegel karo wong tuwa kaya Bagong, oh titenono Den. Kuwalat nekani lho Den. Aku ora wedi. Ora wedi ya wis. Wah, tak weden-wedeni ora sukses. Tak kira terus, wah Bagong njaluk ngapura, terus sujud karo aku. Anggepmu apa sujud karo kowe? Iya ya. Kowe manut ta? Kowe manut karo Begawan Durna. Kowe takon bali, kowe bali ya. Kowe tak jaluk bali. Ora sandadak nyuwun ambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Bagong. Weh lah nuwun sewu. Lah kula niku wigatine kalih Sinuwun Puntadewa, Ratu Ngamarta sing kagungan pusaka sing ajeng kula silih niku Sinuwun Puntadewa, ora kok sampean. Nanging kowe wis nyias karo asmane Begawan Durna. Oh, mula gelem ora gelem kowe kudu bali. Kowe kudu bali. Matur ning bapakmu. Bapakmu ki mung wong loro saudon terus saurupan kok arep bangun kayangan sing ora gat apa. Weh lah piye to ki wajan. Menungsa ora iso diterangke. Kanthi bener ora. Ngeten-ngeten. Sampeyan aja ngece lho. Kula biasane lara ati nek enten sing ngomong Semar wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat sing arep nggo ragat apa nek arep bangun kaya. Biasane kula terus nesu terus ngajeng Siti Gung Siti Tanaya. Biasane ning saniki mboten merga kula ngrumangsani kula niki pun tuwa. Kula niki pun tuwa. Kula wis ora pareke nek muring-muring.
Neng, enggak ada apa. Kula ra trima sampean ngomong kaya ngoten niku. Dasar apa kula ra trima? Kula niku nggondheli pustaka, Mbah. Ngoten. Pusaka Ngamarta niku ora pusaka baen-baen lho. Sampeyan aja waton iso nggunakake pusaka niku lho. Wong apik wong ora tau tumindak dosane ngasta wujude pusaka niku mbaten elek kedungsang-dungsang uripe. Kula wis tau soalé. Pas kula dipasrahi wujude pustaka jam 5 Jumat 5 Sada. Kula cekel teng tangan kula mbaten. Wah iki nek tak nggo ngapusi wong tak nggo nyulap godhong dadi dhuwit ngono piye ya. Kula mara-mara kula ketiban duren ndas kula yakin iki. Asli niku. Wong sing ora jujur pas nyekel pustaka jam 9 Jumat 5 Sada mawon kacintrakan uripe. Apa meneh sampean duwe niat ora prayoga? Sampean duwe niat elek karo Pandhawa arep gawe sengsarane para Pandhawa. Suwen. Menungso ora tatal. Lah kok ngoman-oman. Cangkeme ora kena diatur. Cangkeme ora kena ditata. Durna. Durna. Kowe ngoman-oman Kakang Semar le arep bangun kayangan sencaki sing ora trimake. Wah, Bungge. Mungsuhmu Werkudara. Mungsuhmu aku mergo kowe wis wani nglarak Durna bapakku. Durna kae sesembahanku kae wong tuaku sing pendheng ilmu karo Werkudara. Lah kok kowe wani kaya ngono ning ngarepe Werkudara? Kajengipun. Durna luput kedah kula adili. Kula mboten ajrih menawi kula kedah pun pejahi dening Kakang Mas Werkudara. Wah, suduk uku Pancanaka modar kowe. Werkudara. Werkudara sing sareh sing sareh nek Werkudara sia-sia karo sencaki pun Kakang sing ora nrimake. Ayo Kakek didukke sencaki diudhunke wah Bungge luput kajengipun Kang Prabu sampun pun pambengi kula badhe pun pejahi dening pun Raden Werkudara. Cangkemmu Yohan. Wah asik iki tak botoane Den Ndara Werkudara. Bagong wi niku wau mboten mung nglarak Begawan Durna ning wau keteng anu kula tekan mriki teng jaba pun omong-omongan kalih kula. Apa wi Ndara sencaki niku lho Bagong ning jero enek Durna engko nek ana kalodhangan padu aku tak maju tak larake sirahe. Wah edan mboten Kakang Mas mboten. Bagong mriku cangkeme ping tumbak cucukan. Weh, lah seksine wong semene mbane, Jek. Areng ngapusi apa kowe? Dipiteng sing seru mawon, Ndara. Wah. Kok Prabu. Werkudara jetan Werkudara. Culke. Sencaki diudhunke. Nek kowe ora manut karo pun Kakang tiban senjata cakra. Wah. Aduh sencaki. Kok dadi kedarang-darang lelakonmu. Werkudara ku ya sak geleme dhewe tenan kok ora. Ana karo adine kok ming waton dimbrukke. Nyun pangapunten Koko Prabu sencaki kula wonten dawuh. Sesuk meneh nek arep temindaki dipetung. Ih ngestaken dawuh. Heeh dipetung ora. Oh iku tombak cocok. Kapan aku muni ngono mau? Lho, wau nika. Ora. Aku ketemu karo dapurmu lagi saiki. Lah kok dadi kowe iso muni sing kaya ngono ora? Berarti kula wau nyetel wayang teng headset. Sorry kaya tak kira nek sampean ngomongi kula kaya kula wau nyetel radio teng dalan. Nek arep tumindak kuwi dipetung. Ih, isaken dawuh. Nyun papunten boten badhe kula wangsuli melih. Diteni wae. Mula Sara Arut Durna ajar kecek ndasmu. Ih mang kecek mawon mboten eman-eman. Wah Werkudara wah nek arep tumindaki dipetung. Ih malah kowe dhewe to sing kacintrakan.
Wis ngerti dhewe Kakangmu Jodipati ki tresnane kepati-pati karo Begawan Durna. Eneng ngarepe Kakangmu Jodipati kok kowe wani nglarak Durna tok tendang sirahe tok idak cengele kae mau. Dasarmu apa? Dasar kula mangkel. Kula mendem dendam kalian Durna. Ora, malangkrek. Wah. Aja tok baleni meneh Sencaki. Mboten. Kowe dhewe kacintrakan nganti dipiting karo Werkudara kok ditibake lara ora Sencaki. Saged kok Prabu. Wah, lekas. Drama. Jas. Meneng. Kula nyuwun pun bela. Kula nyuwun pun bantu. Werkudara. Oh. Sesuk nang iki aja sia-sia karo Sencaki iki abdiku. Nek pun Kakang ora ana Sencaki, kuwi mengko malah ora prayoga dadiane. Tak. Ben terus-terusno le marempilani karo cah Koke Anukara. Senengane tumbak cucukan. Nggih niku senengane tumbak cucukan. Udah meneh. Lara ora kowe mau ditibake Sencaki. Sakit kok, Prabu. Sesuk meneh ki ngenteni dawuhipun Kakang. Iya. Nek ana Durna kirane Durna gawe perkara, kuwi ngentenono dawuhipun Kakang. Iya. Nek umpama aku wis dawuh Sencaki Begawan Durna antemana, kowe mangkat. Yes tak kendhawu. Sesuk meneh. Iya. Hati-hati. Iya. Nek krungu suarane Durna gawe rusuh. Nek pun Kakang urung dawuh ya siadi aja mangkat. Ning nek umpama pun Kakang wis dawuh Sencaki Durna gawe perkara antemana. Iya, nyuwun pamit. Lho. Edan. Tumbak cucukan. Ora kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Werkudara didukke. Singunen aku. Wah kaya le sia-sia lho ora didukke, Den. Wah, nek nganti kae mengko bungkek Pulasara karo Durna papaku ijole nyawamu. Dukke sike. Aku tak rembukan karo kowe. Udukno sike. Wah, yo. Ngawur ora. Yuh mlinder ki lho. Nganti Durna dipulasara karo Sencaki kowe. Kowe sing dadi jole. Iya engko sik to tak terangne, tak jlentrehne. Aku mau dawuh piye karo Sencaki? Sencaki Durna gawe perkara antemana. Lho engko sik aku ora nganggo umpama to. Nek umpama aku dawuh ngono ya Sencaki kon takon budal. Lah ning pun Kakang ki ora dawuh, mung umpama. Dong ora kowe. Wah, Lho. Aku malu dipiting dan tiban senjata cakra. Iki pusakaku kok ya dienggo lho. Werkudara, apa? nek nganti kowe mulasara karo Sencaki, pun Kakang sing adili karo Siadi. Wah, edan. Monggo Sencaki wis kebacut budal arep mulasara karo Durna. Aku sing ora sukake. Prabu kriwikan dados grujukan geguyon dados tangisan. Yayi kula wonten timbalan. Nuwun sewu. Sedaya perkawis menika kula wau pun jering perkara namung wonten ki Lurah Bagong. Lho. Sejak kapan sampean dadi Jaya Endra ki? Lho, Jaya Endra piye? Lah kok kula sing disalahke lho. Ora tak takon, nggih. Sing nantang padu karo Begawan Durna mau sapa? Kula. Dasarmu. Dasar kula nggondhali pustaka. Merga kula ora ikhlas nek wujuding pustaka kajeng diboyong karo Kurawa. Ming arep ndek niat elek karo para Pandhawa. Lah karepmu, lah karep kula gondhali. Mongko kae Durna nggawa Kurawa segelar sepapan. Weh lah. Tenan apa? Iya. Kowe tanggung jawab. Nggih. TKT lah. Wis diutus karo bapak. Kon boyong Pandhawa ya tak boyonge saisane. Ning Kurawa tak undurne sik. Nggih to, Den? Iya, kono. Nggih. Nyuwun pangestu nggih. Iya, tak pangestoni nggih. Nyuwun nyuwun pangestu.
Iya Bagong tak pangestoni. Nggih. Ndara Janaka nyuwun dongane, muga-muga menang kula musuh Kurawa. Iya Bagong. Menang musuh Kurawa aja kalah nggih. Nek kalah nggih namboki nggih ta? Iya. Gelem ora gelem namboki nggih ta? Iya, nggih. Mangga wong arep perang niku nganggo ragat. Iya. Ragate apa? Lho, duit lho. Dudu wong perang kok duit anggapmu wong jajan. Lah terus wong perang niku ragate napa? Wong perang kuwi ragate tenaga. Lah sakniki tak takon duit niku marahi duwe tenaga napa mboten? Iya. Lah nyuwun. Ora nggawa as pait. Ilmu pendremisan ora kanggo saiki. Koko Prabu, kula wonten dawuh. Miturut paduka, kula kedah ngawrati ingkang pundi? Yayi wonten dawuh. Menawi miturut ingkang Raka ing Dwaraka kedah ngawrati dhateng gegayanipun Kakang Semar. Awit menika becik, awit menika sae lan gegayanipun Kakang Nayantaka menika luhur. Sampun ngantos pun lirwakaken mekaten Koko Prabu. Ih, malah sak mangke kula suwun. Menawi sampun sarujuk Koko Prabu, para Pandhawa badhe bidhal dhateng padukaning Karang Kadempel. Kula pasrahaken kawontenanipun Werkudara sak mangke kapurih purun pun boyong wonten padukan Karang Kadempel. Yayi nuwun sewu sampun was kuwatir. Bab perkawis Werkudara kula ingkang tanggel jawab. Sampun ngantos Werkudara damel perkawis wonten negaring Amarta. Inggih. Lan kula ugi badhe ngunduraken dhateng pun pamanku Mbayaning Sukalima. Ingkang sak mangke damel kisah kalian Pemara Kawan Bagong kula ingkang nentremaken ngaturaken panuwun Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhawuh. Kaya wis purna jejiban pasiwakan bubana kang padha sibuk ingsun kundur ngedaton non ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna kaya wis ora ana dawuh.